Yayi Lohwati. Iki ana pisowane Betari Sriyati. Kepiye mungguh karepe Tyage paringa dawuh Kakang Pukulun. Adalah pragenjang Pak Mbok bolong sapa sing gawe. Betari Sriyati aja ringa-ringa tidak maragake tumuli matur kang trewaca apa darenane jeneng kita ngadhep marang kayangan sudek mangudal-udal. Nuninggih Pukulun kekilapan menapa jingandika Pukulun dateng mobah musi ing jagat sawegong. Ora ngono ya. Najan dewa iku kawaskitane den mesti nanging kawicaksanan uga kasarira ingkang tegese ora kena mbuka kekeran kang durung kelahir iku arane Bajra Udaka. Arane Bajra Udaka, Bajra iku bledhek, Udaka kuwi salah karya. Kawaskitan iku kekuataning bledhek yen nganti salah karya sesikune kaya dene sinambering gelap, ngerti? Nuwun inggih Pukulun kepareng putra jingandika munjuk atur. Ya piye? Sampun sawetawis lami sesembahan kula Pukulun Bathara Wisnu anggenipun tumitis wonten ing Marcapada. Etanging taun langit kados sampun wonten petangan ingkang kliwat Pukulun. Keparenga kula nyuwun idi palilah kula badhe sumusul Pukulun Kakang Bathara Wisnu dateng Madyapada Pukulun. Wis ora apa wis. Setahun hitunge tahun bumi, sedina hitunge tahun kayangan. Pisahmu karo Wisnu Bathara kuwi lagi pirang minggu lawase lah kawis nglayung kaya ngono sarira kita Sriyati. Pancen wong wedok ini ditinggal wong lanang ya kaya ngono ketok alum. Alum. Arep kowe mbiyen nalika ditinggal kowe ya wis ora apa-apa ning nyatane ya alum. Ya mung tujune kowe Betari sing ora tau mengongi wonge wong. Lha upama kowe iki lobok kembenmu terus golek tombo bronto. Nuruti karo mogane si dangkel sungsang. Mestine bakal bubrah pernatan. Lah tujune kok ora kowe Betari Sriyanti. Inggih Pukulun. Lah ya ora maido yang kowe kepengin sumusul lawan ragamu Bathara Wisnu. Ya ulun ora kabutan, ya kena-kena wae. Nanging sumurupa Betari Lohwati uga ing wektu mangsa kala iki uga bakal mudhun marang Madyapada. Iya Kakang Pukulun selak ora kuat nduluru saing jagat raya aku bakal salira wahyuning Loh Jinawi. Upama ta ngono ulun ya mathuk nanging apa ora ngerti. Yen tanggonira salira wahyu Loh Jinawi iki uga bakal gedhe godha rencanane luwih-luwih si Betari Sriyanti yen kowe nusul Bathara Wisnu Madyapada apa kowe ora eling lelakone Kala Gumarang nggone tansah gandrung kapirangu karo kowe Sriyanti. Mangko nalika semana tak kon bali merga kowe duwe penjaluk gelem dipek bojo karo Kala Gumarang nanging nek nganggo pitukon gamelan gethok-gethopyok surak kepyak kang tanpa gending. Lah nek Kala Gumarang nggone golek gamelan gethok-gethopyok surak kepyak tanpa gending kuwi entuk gawe apa ora cilaka kowe dadi bojone Kala Gumarang. Bentang mening samudra nglangut tanpa bagot. Lajeng kula kedah kados pundi mongko kadhe sampun wonten teng ora gaib kula kedah sumusul Madyapada. Yen ngono sak mengko mengkene wae. Yayi Lohwati, ngono dawuh mapa Kakang Pukulun? Kowe tetep dadi sariraning wahyu Loh Jinawi nanging aja wujud kaya mengkono.
wujuda cahya pepadang manuksma anggane Betari Sriyanti iki lan tumuju marang negaring Purwacarita tumitisa marang garwane Nalendra Purwacarita sing jejuluke Prabu Sri Mahapunggung garwa ingkang angka 2 iku Dewi Darmanastiti iku dadi warananing tentrem raharja ing bawana iki. Dalah. Wah. Iki sing tak antu-antu kowe Sriyanti tak bonyong. Aja mlayu kowe. Turutana kumarang. Wong ayu-ayu kok angele ora kira-kira kowe Sriyanti. Nggonku ngenteni tetes sing katresnanmu nganti kaya bosok awakku. Wiwit seprana tekan seprene kok ora duwe rasa welas menyang aku kang kegilut wuyung wong ayu. Oh, Sriyanti. Yo dikepiyo wae aku ora bakal mendho. Ngerti playumu mener menyang Kedaton Purwacarita. Aja nganti kawanguran aku nusuk ana ing angganing sapi kumarang.
Ana apa Kakang? Yai Jaka Puring. Wonten pangamuk ing sapi gumarang sinuwun. Ngrisak wewangunan mbibrahaken pernatan ora pati ndugamono. Ambak mong sapi ngamuk niku iso ngalahke ratu. Kae sapa ya? Cobi mang priksani telenging Pramana Jati nika mboten sapi sak baene. Waspada ing cipta Nalendra Purwacarita. Sejatine kanang lembu kasusupan kala gumarang. Mongko sejatine weruh sapa ta sejatine kala gumarang anengging ingkang tansah ambujung Bathari Sriati. Krida Sang Nata Maha Punggung Musti Sanjata tinumpahaken kendhenging langkap jumepret mawa cahya ngenani kang lembu gumarang kamprung mbuh tibane. Ladalah wadudu karepe dhewe. Kakang Pukulun Wisnu wangune ngerti najan aku mlaku mlipir-mlipir tak rewangi jinjit-jinjit. Mesa ngerti slagaku ya. Saiki Sriyanti wis nyawiji ning Purwacarita. Liya dina mesti ana cara ingkang prayoga kanggo ndemok klangen aku.